Presiden kapan? Oh, lek. Di kapan? Yang ini lek ngatain pada-pada. Wong tua kae lumpute. Ora jebat dene nang pesane dene nek kula mareke sedaya. Dadi awak sing seneng dunya akhirat diparingi akhirat sekine. Amin. Bari tu kare momong putrane, garwane rejeki sing halal barokah. Amin. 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 Wulah, kayak dulur temen. Tolong. Ora diundang apa kae? Ora. Sama iki. Potong. Potong. Kayak kuwi kuwi kayak. Iya, ya. Pas banget gue gawa mercon to. Kalau ini baik.